ngono ya. Bebas nyawer niku bebas. Nek ora nyawer ya bangeten gitu. Nah, kowe gelem to disawer 10.000 kae mau ketoke nggowo kae banget mau. Pak Bambang. Gutu tempe. Hah? Tempe. Tempe kemul. Tempe apa sah? Mendoan apa mendu? Mendoan nek kene iki ora tempe kemul. Tempe kemul iki Wonosobo. Iya, dhewe-dhewe panganane, heeh. Ya mengkene iki sok ngapusi. Wo. Kok ngapusi? Mau perapatan kono kae mau ana tulisane Napa? Dawet ayu kok sing dodol lanang, ayo. Dawet ayu iki jenenge dawete ora sing dodol. Mau ak dhewe numpak bis ayo ngapusi kuwi dawet ayu kok sing dodol lanang aku ya. Iya, dawet ayu iki jenenge dawete. Lah iya jenenge dawete. Ora kok sing dodol ayu ki ora. Dawete sing dodol ayu. Iya. Nggih, dawete sing dodol ayu. Heeh. Nggih ta? Heeh, dawete sing dodol